Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi asma'in ma ba'du. Dados Nabi Ibrahim gada rumus wong kafir nganti dadi kafir iku mergo toleransi sesama kafir fil hayatid dunya. Eling-eling tenan nggih. Kula termasuk wong sing fanatik banget be ayat iki, ambek rumus niki. Wong kafir ngantos kafir mergo duwe fanatik kekawanan atau pertemanan fil hayatid dunya. Tapi kok nak ning akhirat mereka saling mengkafirkan, saling melaknati antar teman mereka zaman fit dunia, zaman ing dalam dunia. Mun ucap kelirian, sampean kudu apal tenan to ati apal ning utek apal. Artinya ngeten. Kula niku berkali-kali itikaf teng Masjid Kudus, nggih beberapa kali kula itikaf teng Masjid Kudus. Ziarah sedelo nak itikaf teng Masjid Lami, kok itikaf teng Masjid itu mujmalah. Kecualian kok sampai anak ini kuburan suwi bareng di masjid gitu. Ini rapati di guru kuali ini ngerti gak? Termasuk keramati atau mukjizati agama Islam ini aku mulai rian ini ada perang Sayyidina Ali dan Muawiyah itu perang Bani Abbasiyah kalian Bani Umayyah ini terus ratotok terus saiki teng Syria yang Islam pemberontak ambek sing pro Hafidz Asad ngene wae. Tapi wong Islam iku perang kaya apa? Niku pangerane tetep sitok. Ngene iku la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sehingga perperangan ini tidak mengganggu tauhid. Iku kramate Islam. Mestine nek perang terus kecewa. Berhubung pangerane Allah ke musuhku, aku tak orang nganggo pangeran Allah. Jadi wong kudu kadang-kadang ngerti mukjizat Islam itu cuman ngeluh kaya wong ora tau ngaji. Wong Islam mbok Islam kok perang terus iki apa-apanan. Oke, secara syariat ku salah. Islam mbok Islam kok perang terus iki apa-apanan. Tapi di balik itu ada mukjizat. Logikane wong perang ra cocok kan misale Mustafa milih pangerane Allah berhubung ora cocok wis pangeran ora apa wae. Tak golek pangeran liya. Mergo aku nyembah ora padha mbek kuwi. Tapi ndak. Wong Islam tetap man be Allah senajan to antar mereka ora cocok. Iku beda be wong kafir. Podo-podo kafir mergo demi mawat data bainikum fil hayatid dunya. Mulane potensine wong kafir murtad tuh tinggi sekali. Angger ora cocok komunitas, rata-rata mlebu Islam. Tapi nek wong Islam ora cocok komunitas tetap Islam. Jadi wong kudu ngerti keramate tiyang nopo Islam. Mulai dhisik ono Sayyidina Ali perang mbek Sayyidina Muawiyah. Kok orang rusak Islam nganti saiki? Yo ora ono pangeran debutan. Padahal pangerane yo kaya musuhe ya to. Santri mbek santri tukaran, sitok maca Hizib Nasr, sing sitok yo maca Hizib Nasr. Barang sisi tok melarang tak pasut no, jadi melarang. Disembadani aku mbek pangeran. Lho sing melarat yang menimono. Aku dicoba melarat, dhuwur derajatku timbang sing kedunyan koyo dekne. Lho padha-padha nyebut Allah, padha-padha nyebut sarangku kiye gedhe yo ngono. Kiye gedhe nak sambat mbek kula ngono. Aku dadi kiye gedhe, anger wong kok hasud, kiye cilik kok hasud. Muga mbek kiye gedhe wis ada duwite akeh, mobile apik. Jadi sing cilik tak takok iki mon. Cara jenengan sebut iki iki gedhe. Ah iku serawat di pangeran, iku serawat hisab deh. Ya kok padha-padha nyebut Allah. Oh. Penak ta ora dadi wong Islam. Mane kula gedeng jenengan teman-teman ya ora iso perkara ne andalan nem ya Allah, andalanku. Ya mergo kita iku iman sing ora krana mawat data bainikum fil hayati. Ya iman kita iman sing permanen, ora mergo toleransi pertemanan. Di paribasane kowe ra cocok mek kaya apa ra tau ngoreksi imanmu. Iku sirine kenapa kula salat tuh sering makmum. Tak tunjukno ning pangeran. Semene nek sing imami sing cocok ora cocok lah gelem makmum. Nek takoki pangeran, "Kok ora cocok kok makmum?" Bentuk loyalitas kula mek jenengan wis ora cocok kaya anut demi jenengan. Coba kue nggak cocok terus mau makmum markai ini. Pemenang masjid itu diubah bareng tambah markai. Markai uang raro jeru jadi nih wah. Meneleng-eleng ya. Jadi ayat ini kebanggaan kulo. Kulo percaya Islam dijogo ila yaumil. Kayak apa Islam perang zaman Sayyidina Ali bin Muawiyah? Kayak apa Bani Abbas dengan Bani Umayyah? Kayak apa dinasti Seljuk, dinasti Mamalik sampai zaman ponakane Genghis Khan masuk Islam?
kayak apa perangnya Arya Penangsang gitu. Sutawijaya tadi Wijaya yang mesti Arya Penangsangnya. Sing dulur mau sing sapa sing dulur. Sing gua tumbak ki pleret itu, pleret kene kok atau mateni. Sapa? Arya Penangsang. Mulane normale kula mbek wong kene gelo normale wong pergi. Bapak kula itu cek keluarga Sunan Kudus. Sunan Kudus dukung Arya Penangsang sing dipateni. Mestine kula mbek Mustofa ku gedeng mestine. Normale. Mergo buyutku di suduk ero tumbak ki pleret mestine. Tapi wong saiki mulya kula kan koyo koyo wong dolem bro ngudingi kaum lemah. Mulane kula niku tenan nggih, kula niku sering itikaf bolak-balik cek hibate Islam. Jadi mulane iki kowe nak darani apa kudu adho dari kula suwun sing seneng kula. Ki nak wiridan Asmaul Husna kuat namanya az-zahir, Allah itu tidak zahir yang gampang banget dikenali hake kayak zaman ini ya mujib aja perkara ini kakean karen berwiritan yang bantar, ya mujib zat yang nyembadani ya rozat, zat yang mari ini ini aku, ya apik tapi orang wali ya, no, apik tapi orang wali nak wong wali tenan, wiritan paling zahir itu ya zahir, zat yang banget jelas, saking jelas, Musa wae ngakon. Yaiku koyok siji ditambah siji ku loro. Rektor Al Azhar muni siji ditambah siji loro. Wong ning sarkem ning doli yo muni loro. Mergo banget dohiri, nak siji ditambah siji loro. Nganti wong soleh pek sing ra soleh jawabane. Waduh. Nah, dalam hal ini melalui Nabi ngendikan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in saraka. Ayo sudah sebut aku, pengen anam sopo Allah. Wong sing cek profesi macam-macam. Biasa sing mantan-mantan niku. Mbok takoki pangeran sopo? Allah. Koruptor sing mendekam-dekam niku mbok takoki pangeran anam sopo? Jawabane Imam Masjid Haram mbek wong sing ora tau salat asal Islam. Padha muni sinten? Allah. Mulane kadang Nabi ngendikan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah kadang ngendikan wa in zana wa in saraka. Perkara ini jelas e bener Islam sing roh ra wong pinter tok. Lonte wae roh copet wae. Koyo siji tambah siji loro, profesor yo muni loro. Lho sing ora tau sekolah yo muni loro saking dohire, saking napa? Ya mulane wiridan sekali-kali muni napa? Ya dohir. Ya mulane Imam Sibawai wae mlebu swarga iku di antara sebabe ndekne berpendapat Allahu a'raful ma'rif. Marifat marifat isi marifat iku lafat Allah. Mergo maknane marifat iku barang sing dikenal. Lah a'raful ma'arif sing barang paling gampang dikenal iku Allah. Mulane Imam Sibawai wong amben ngaji Zaidun kok imun roa itu Zaidan marortu Zaidin murid janggal ini bini swargo piye wong ora tau muni subhanallah alhamdulillah men fa'ala yaqulu fa'lan wa ma fa'lan bariku nasara yasuru nasron unsur ratan surat murid iki guruku iki swargo ta ora wong ora tau istighosahan ngerti iki paham ge wong ora tau napa istighosahan. Ternyata muridnya dipeni aku mlebu swarga mergo aku berpendapat Allahu a'raful ma'arif. Allah itu ma'rifat, ma'rifate isim ma'rifat. Nek wong ra kenal Allah cek banget. Mulane maro aitu syai'an illa wa qatra aitu wa haqqa. Cara tiyang-tiyang tasawuf aku ra ndelok sesuatu kecuali melihat Allah sebelum sesuatu itu. Misale kowe ra wong ayu musnake wali to ya ora. Mesti ora nafsu sik. Wong kok ayu ning ngono, mesti reso gawe dhewe nek ayu. Mesti sing gawe Allah. Terus gak sawet nak ngono. Paham nak ngono tenan to ya. Lah kene nak dibojo elek ya ngono. Wong eleke ora, mesti sing gawe Allah. Nak karepe mesti mau elek. Iku marwa itu se'an illa waro itu wah napa? Paham, bro, saking dohiri Allah, saking napa? Mulane dongane hikam ilahi kaifa istadallu bika wa anta dohir. Bagaimana saya mencari-cari Anda? Wong Anda ini zat sing paling zahir. Cek ngenya, wong kok golek jenengan? Wong jenengan itu zahir kok tak? Tak golek. Nah, mulane wong iku wiridan ya kadang-kadang sing banter meniki ya zahir, zat sing banget perilane banget jelas. Saking jelas sih cocok ra cocok ngakoni. Kaya wong Islam. Wong Islam Syria ya perang. Kita NU mbek ormas liya kadang ya ora cocok. Sitok milih A, sitok milih B. Pengenane ya padha-padha. Oh.
beda pilkada ya pengenane tetep apa sing dukung iki istighosah sing dukung iki nggih istighosah padha-padha jatulung apa soal apa milenti ku hak apa ora melu pilkada tapi mesti ono sing dipilih. Tapi kan sing dukung A yo milih istighosah nyebut namanya Allah, musuhe nyebut iku ora ono terus sentimen berhubung njuk tulung Allah, aku gengsi ya tak njuk tulung liyane iku ora ono. Mergo wong Islam iku imane ora mawat data bainikum fil hayati. Dadi eling-eling ora ben bu swarga. Kuwi bangga. Mane kulo tukaran mek kowe ora pati wani. Iku nak nganti ngandalo Allah, aku yo ngandalo Allah dibeli apa? Melo dikne mergo amal lemah. Kalau masih ini gelo, Bu Mustofa. Kau mata ini buyut-buyut kulo. Dari Aryo penasih ditum sudut kiai kok terbagi pelarat. Terus ususnya kok berdo. Nego ayo kurang ajar Mustofa. Jangan-jangan dia turunan itu kan jore. Nego buyut kulo namanya Hafsa. Nego binti Maksum bin Soleh bin Asnawi sebuah kudus. Nego Rian buyut-buyut kulo ini dukung. Napa Aryo Penang sang mergo napa sare. Buyut-buyute Mustofa mesti ora iku. Lah mestine kula mbek Mustofa iku musuhan mestine. Ya tenan tapi wis ra ngono-ngono. Nang saiki padha-padha seneng tafsir jalal. Ya wis. Mergo imane ora iman toleransi tapi iman berdasar hak. Ya mau sudes ya muni pangeran Allah, lonte maling copet ya muni sing pangeran iku. Padha-padha disatukan kalimat la ilaha illallah. Kok aneh agama Islam kok aneh. Pinter mek ra pinter padha-padha nyembah Allah. Mergo apa? Allah itu adzahir banget jelas. Kaya profesor ya muni 1 tambah 1 2, SD tah TK ya muni 2. Mergo banget zahir. Bagi banget makanya Allah sifatnya apa? Adzahir banget jelas makanya nanti orang itu suwi-suwi Allah itu banget jelas yang mau gulai ingat yang mau ikulah apa makanya jari fikam ada orang yang dungu pengpindu cek namanya dungu pengpindu pada karo aku ngiling no Allah bolak balik orang bu ngiling no wingi orang lali kok sebuah ngiling namanya makanya kejo niru Gus Ba kok jarang dungu makom kurak kaya kue. Makanya cara makomnya fikam wa inna ma yunabbahu man yajuzu alihi ikhfa sing kena dilingno sing mungkin lali. Makanya kula niku termasuk kriminal. Kula niku tawaf teng Ka'bah yakin anul yakin. Donga teng multazam nu ning tawaf pertama, bareng kedua pe donga nek ora wani. Gusti anjenan ijek eling kok kula donga melek nganyak jenengan terus mungkin. Ketiga ya ape donga kula roh cara syariat ape donga. Angger eling. Jinak terseling toh, akhirnya tiap dengar pemultazam mau ngedok, jinak terseling toh terus, lagu dungo po, lari pulau nih ngerasa kriminal, korban hikam mau, jadi kriminal mau ngalem ujek korban hikam, gue cara hikam, gue joni wali-wali, sing nak dungo bisa, nego wali-wali duwe kesimpulan, sing perlu dieling no, wong sing mungkin lali, wa inna ma yunabbahu man sing yajuzu alihil ikhfal, sing mungkin dieling no, sing mungkin lali, nak datat lah mungkin lali, yo ora usah ilang, eling. Jadi kena dungo ya Allah, kados wingi. Tapi kan kurang ajar, to dungo kok ngono kok terus wingi. Apa menen aku entek sithik idem Gusti. Wah. Tapi ada orang tertentu. Ojo kowe lho, nek kowe kan niru-niru nah. Nek kulo kan asli. Ada orang tertentu yang punya rasa dengan Tuhan seperti itu enggak bisa kamu salahkan. Saya ulang lagi ya. Ada orang tertentu sing muamalah mbek pangeran punya rasa seperti itu dan gak gawe-gawe asli. Kowe ora kena mbok salahno kados kulo niku asli, maksudnya wis asli tenan. Lo bolak balik, ini multazam tuh kurang keren ya multazam, anggar api dungu ya Allah kok dungu malah jengar atau seiling muter akhirnya malah lucu kan malah bid'ah kan, masuk dungu kok jengar atau seiling, itu kalimat tapi saya gak bisa memaksa hati saya ketika itu isekku baik pangeran seperti itu berontoku baik pangeran seperti itu, mau apa? Malaikat rawani nyalano kula menjen aku ditegir pangeran ngono ape opo. Nah tapi sampean makome ra ngono kok ibu-ibu ngono wae yo khurafat iku bid'ah ora kelas kok di kelas. Di kelas.
Mulane akeh ulama sing pas usul dungane mau ilahi anta anta wa ana ana anta yo anta wa ana yo apa-apa nang jajal dungu jenengan nggih jenengan kula nggih kula jenengan nggih jenengan kula iku hadis sahih jenengan nggih jenengan kula piye jajal moga penerangno iku sakangelan hubungane dene mbek pangeran akhire pokoke kula nggih kula jenengan nggih jenengan kula nggih kula jenengan ora dianggap mu'i langsung fatwa aliran sesat. Jadi wong iku kudu ngaji ben ngerti logika-logikane wong alim, wong usul. Termasuk kebanggaan kula teng Islam. Kowe oleh cara syariat nyesali wong Islam, Islam kok perang. Syria perang, Ali Muawiyah perang. Oleh, kowe wong syariat oleh, tukaran kowe elek, bentrok kowe elek. Tapi ku nunjukno mukjizate Islam. Koyo ngono perang kok pangerane tetep Allah. Ora ana sekte Anglikan, sekte Roma, Kristen Ortodok, Kristen ndak ada. Islam tetap la ilaha illallah Muhammadur. Wis ra cocok koyo apa? Iki mukjizat Islam senajan to kita menyesali anane konflik. Tapi mbok yo sekali-kali iku ono hikmah. Kiai-kiai mulai dhisik tukaran. Islam ya baik-baik saja. Mergo Islam dijogo pengen kiai tukaran wae Islam laku, meneh rukun. Tukaran wae. Gak kondang tapi Islam. Babah kumno ya dipateni babah Mustofa maun sejarah mau to Arya Penasan dipateni to Mas. Sudah bisa ya. Saiki ki barat ning ngono. Yo pas barat ya deh kan mesti ning ngono Mbak ki barat. Saiki dekne mateni kula ora iso. Tekak Israel tenan. Tapi ya sejute ora ono apa. Iku pangeran. Di pangeran jogo agomo itu orang nganggu istiare manusia. Kayak apa kita takutkan dari konflik? Kalau konflik nanti terjadi ini orang nanti lupa Allah. Nyatanya enggak. Kayak apa konflik Islam zaman dinasti Seljuk, dinasti Mamalik, dinasti Bahauddin Walad Timur Leng itu sampai era Wali Songo tukaran kelompoknya Sunan Kudus sampai kelompok Sinten Sunan Kalijogo. Kalijogo jadi ini dukung sama Mas Sutawijo ya? Sunan Kudus dukung sama Arya Penangsang. Urung jadi ini tukarannya Sunan Kudus sama sing duwe kepulan doi Sinten Sariden. Kalau nak mau sejarah ngono iku mbahku amen kalah perkara ne syariat. Tapi menang alim. Piye-piye kula kok menang alim tapi tak tukarane ora menang. Ya akhirnya keterusan saiki kula nu kasil ngalim tapi tak golek duwe ora pati iso. Lah aku yo ora di duwe padha wae. Kok potok tok ngono ae to mbah. Eling-eling ya. Jadi kula suwun sekali-kali nak tahajud ini jenengan sing seneng pengiran. Termasuk seneng pengiran ya Allah matur nuwun agama niki jenengan jagi bahkan dalam kondisi terburuk yaiku Syria perang. Irak itu salah satu perang. Sayyid Husain dibunuh di Karbala. Bariku ada pembantaian massal mulai era sampai Ahmad bin Isa al-Muhajir pindah ke Yaman. Yaman ya ada pembantaian sampai saiki. Oke, kita anti perang, kita anti kekerasan. Tapi gua yo, kue menyisakan ilmu. Nah, itu nunjuk no mukjizat Islam. Gua agama Islam ngalami ngono tetap dijogok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mergo imane wong Islam ora mawat data bainikum fil hayatid dunya. Imane iman permanen. Ya imane iman apa? Permanen. Imane iman sing adzahir mergo banget jelasé bener napa? Allah. Mane eling-eling ya dadi kula suwun sangat sekali-kali nak wiridan iku ngumakno sisi Allah napa? Allah. Jadi kula nggak ada makalah sampai kula figura. Sampai kula boten sombong kula nate ngipir mas kula figura kula niku. Ditulis teng alam yang sangat terhormat. Niku figura kula niku tak tulis kaifa yu'dharu mayyaj haluka ya rabbi wa anta zahir bal anta adharu min kulli zahir. Bagaimana mungkin seseorang bisa dimengerti kalau dia tidak ngerti engkau ya Allah. Wong anta iku adzahir jenengan zat sing paling bal anta adharu min kulli zahir. Lho mesti ketok misalnya sama ngeten kula delok Gunung Merapi kula delok watu gede wis ketok watu gede ku barang mati ora mungkin duwe ikhtiar. Nah, ra mungkin duwe ikhtiar berarti ra mungkin mewujudkan dirinya mesti langsung eling berarti sing gawe Allah.
roh langit mas yo gubedi gagah tetep ketok gobloke tetep ketok benda mati ini. Benda mati ra mungkin menciptakan dirinya sendiri. Matahari mas yo canggih yo ngono jebule yo ngalor ngidul ngetan ulun ngono terus cara milah yo mau kesel pensiun ora ono sing gaji yo ora berhubung dekne digawe yo nu. Artinya makanya benar cara wong tasawuf maro'a itu syai'an illa waro'a itu woha qobla. Cara kita fikam saya tidak pernah melihat sesuatu kecuali sebelum itu sudah melihat Allah. Mergo Allah itu an. Tapi nak ngono wis wali tenang. Sajanto kadang-kadang diduno diunggahno perkarane bariku kasus meneh kok wali meneh, diduno meneh, diunggahno meneh. Tapi aku itu orang lebu, jadi tidak tahu di dunia. Ya, itu sudah ngisor, banyaknya itu. Sudah ngisor. Mereka wiridah ini, ya mujib, ya mujib. Ya mujibat da'awat. Ayo tunggu-tunggu ini kira-kira. Ya mujibat da'awat, wakil dial hajat, ya wajib. Kalau ini makamnya pun buat tenang. Kalau ini kadang-kadang, ngomong-ngomong itu, ya Allah. Ini ku sepura, Gusti Kiai, ini ku sepura. Wong kok nyifati jenengan sing terkait kepentingane piyambak. Kapan dekne dadi wali nyifati jenengan sing terkait adzahir? Ini ku jenengan sepura, Gusti. Dadi kono muni amin ben muji buta tuh amin sepura niku. Lakone ngono amin mikir awake. Dadi amine maknane beda. Amin kula iku amin ngenyek, dekne amin pede wae perkara. Itu cara hikam masalah. Ya oke, jogeman anut kula dosa oke. Tapi jogeman nyalang no. Walat. Itu tadi makom hikam. Tapi asal isep ya. Wa inna ma yunabahu man yajuzu alil ikhfal sing oleh dieling no iku dat sing mungkin. Lah dungam dhisik ku apa cek eling to ora? Dhisik lah kok mbok eling no meneh. Terus kayak misalnya bahwa ini Mustafa, kalau lu dulu orang ya disebatani Gus, mau ben rokok kemau lo, ya ben lah disebatani lo, oh betul ngotot kan ya lagi. Ada gaya mau yang kayak, ada kan sok. Wah aku dulu orang apa yang disebatani itu dulu ubu dia, ben ngetok no in aku jadi kau, tetap pada dia, yes, semoga mukorat disebatani tenang. Ah orang orang Gus maksudnya orang orang, gue rasa sok sufi biasa lah. Ya cara kula wis pokoke sampean makome donga wis donga. Engko nganti ngalami kondisi tertentu, kowe makome wis kaya hikam, wis terpaksa anut hikam. Tapi sing ora gaya-gayaan memang wis seperti itu, napa? Kados ana wali takoki, "Kowe tau tuaf ning Ka'bah?" "Gak." "Kene apa?" "Ka'bah sing tuaf ning aku." Ini wong wali-wali mlete. "Lah kene apa?" "Mergo fa innal Ka'bah kiblatul muslimin wa qalbul mu'min kiblatullah." Piye sih? Ka'bah itu terima kiblat orang Islam, tapi akhirnya orang mu'min itu kiblat Allah. Mereka mahalu nadhurillah itu kolbul mu'min. Mereka at-taqwa haruna. Pangeran ngono ning ati. Wadkur rabbaka fi nafsik. Fal kolbu mahalu dzikrillah. Wal Ka'bah mau mahalu tawafil muslim. Tapi kau yang ngono gendeng di aliran sesat. Tapi nak sing ngedikan wali yo barno makome. Makome ngono. Kemilah di, jadi wali buat jadi orang gendeng, apa jadi orang goblok. Milah anut mohon dia gampang ke. Tapi itu ilmu. Kulo balik malah ya. Kulo nunggu bangga. Kulo be Islam tak ngamet. Kulo nunggu mau sejarah kata. Kayak apa Islam terjadi trauma ketika perang Jamal antara Sayyidah Aisyah dan Sayyidina Ali. Perang Siffin antara Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah. Tragedi Karbala, tragedi pembunuhan terhadap ulama era Khalifah Sinten Makmun. Kayak apa? Tragedi pembantiannya Saddam terhadap Islam Kurdi. Tragedi Saddam dihukum gantung sampai saiki tragedi Hafidz Asad di Syria. Apa ada yang mereka ganti Tuhan? Mergo Tuhannya milik musuhnya? Enggak ada. Karena zaman mereka iman bukan mawat bata bainikum fil hayati dunya. Bukan iman yang karena toleransi pertemanan tapi iman permanen sing adzahir. Mergo iman Allah napa? Adzahir. Paham ya? Ayo muni paham ben aku tenan paham ya? Paham. Ya sok ora paham lah muni napa? Paham. Senengno guru ibadah pokoke napa? Ya timbang jujur mantelor atok. Atok bodoni to. Kae. Mboten jeneng sofa mboten mboten. Ya dadi Allah napa? Adzahir. Mulane disebut wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Dadi zahiru termasuk sifate Allah sing dikenalno ning kita.
lan Imam Sibawai senajan amin maca sorop nasoroyan suru nasron durupaya dribu sampai murid itu janggal itu tahu suargo tahu rawong orang tahu istighosahan tapi mlebu suargo mergo berpendapat Allahu a'raful sajane normalnya kan sesuatu yang paling mudah kita kenal kan domir mutakallim anak saya setelah saya anta kamu karena orang ketika bilang saya pasti dia kenal dirinya makanya isim ma'rifat itu satu domir ya domir paling ma'rifat adalah anak saya itu umumnya semua orang nahwu bilang gitu tapi Imam Sibawai secara mengejutkan ketika ditanya ma'raful ma'arif isim ma'rifat diantara isim ma'rifat 6 paling ma'rifat itu apa? Jawab Imam Sibawai Allahu a'raful ma'arif jadi orang muni anak tapi muni apa? Allahu a'raful ma'arif akhirnya malah dikne min ahlil jan. Saya ini sampai nabung dari jana gampang untuk karek niru mohon gus kalau niru Allahu a'raful suarga tapi mpoh kalau niru baik sing asli boh podoh ora raro lego sing aku raro niru baik asli yuk podoh bang jadi niru barang apa kita tetep nopo yakin ya kalau niru barang apa niru wong bu suarga akhirnya melok nopo suarga mengani rasa lewat siratul mustaqim bermohon kan. Kau nak sing lewat ni, skenario ni, wes dalan licin sih digantoli kau ngisor. Ni ku potensi cobloknya itu, oh tinggi sekali, sangat sangat tinggi. Jadi wes licin, iku ahad bu minas sef wa adaku minas syarof. Gambarane siratul mustaqim enak menjajal. Ahad bu minas sef wa adaku minas syarok, luwe tajem timbang pedang, luwe cilik timbang rambut terus Mustafa, terus gudi, lemot, liwat luwe semuanya cik digantoli, terus kalau ngisor itu cik digantoli yang digantoli semangat orang kok ceblok terakhir orang tapi nak wong sholat itu kalbar kil khotib kaya gila, brrrr, jadi gak ngelewati itu diterbang sampai apa? Pengeran mana barang yang suarga ditakok, itu orang rokok, gak aku garo kira hisap garo, kira sebelum garo aku terbang, wur, kalau bergil khotib kayak gila tapi nak saya ngeliwati itu seriskan tapi itu gak pilihan utama, ada pilihan, tapi terbang si ngongkor liwat, sop gak sing terbang, mau sing makome, mau sing ya mau sing kelas aduhir lo jadi kalau suwon gitu, sampai nunggu ngaji kulo, kulo orang kok soal alim-aliman buatan ya. Uang itu aja sampai orang ngaji be ulama. Kulo ini beberapa kali ditamu-ditamu. Gus saya menerangkan hadis mangkola la ilaha illallah dakhala al-jannah wa in zana wa in sarqa. Malah saya dituduh seakan-akan saya melegalkan zina. Bahwa zina itu tidak apa-apa asal melafatkan kalimat. Takkan dani ku wong gegek hadis iku ora ono kaitane mbek zina ndak apa-apa hadis iku kaitane kebenaran Allah itu kebenaran absolut koyok siji tambah siji ku loro profesor yo muni loro wong SD yo muni koyok la ilaha illallah wong Islam soleh rektor Al Azhar Imam Masjid Haram yo muni pangeran iku Allah wong Islam sing tau maling yo muni paham ya mergo apa kok ora beda karena banget do paham ya mergo banget ciri utama barang dohir adalah sing ikror, wong pinter yo ikror, wong bodoh yo napa ikror saking dohir, napa saking dohir. Paham ya, terus kula suwun sangat. Lah nek Islam wis ngoten iku mbok saling perang, saling hujat, saling rasani tetep imane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi nek imane tiang-tiang kafir iku mboten. Aku nak orang melok Kristen Katolik, enggak boleh hidup di Italia. Aku nak orang melok Anglikan, orang lagi urip neng Inggris. Aku nak orang melok Kristen Ortodok, orang lagi urip neng Palestina. Semua ini kan berdasar pertemanan. Beda pertemanan terus milih ideologi yang berbeda. Nah Islam boten mbok ra cocok, yo kiai be kiai sering tukaran. Sing kiai iki yo maca hizib, sing iku yo maca. Padha-padha muni ya Allah unsurni ya Allah tolong saya wong kok didolimi kiai niku. Sing kiai iku yo muni ngono. Ya Allah tolong. Jadi kan padha tukarane kok sing disebut. Orang kok terus itu ya darmo gandul kuwi ya. Dadi ora cocok lah iku tetep padha. Mergo imane ora pertemanan ora mawat data binikum fil hayat. Pun gak mantep ya, coba ya kalau suwun ya. Sekali-kali sampean jadi orang Islam yang waras yang bener ya. Mbok yo bangga mbek kramate Islam, mukjizate napa? Islam. Islam dijogo pangeran bahkan saat umat Islam saling konflik, saling ben
Meskipun kita menyalahkan, tentu kita menyalahkan bentrok itu, tentu kita menyalahkan. Tapi enggak oh, ngakoni sisi-sisi mukjizate napa? Islam. Ya mukjizate Allah tengene napa? Islam. Jadi ku tetap solid iman la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Lan kulo suwon sanget nggih kadang-kadang Nabi ngendikan ya umul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa'an fa asanuhum sing apike dadi imam sing paling wacanane Quran bener. Oke, itu standar. Kalau macane Quran padha bener sing paling berhak jadi imam sing paling ahli fiqh. Nak fikihnya sama sing paling berhak jadi imam sing paling sepuh. Itu ya dawuhe Nabi. Tapi kalau itu terlalu kamu paksakan, nanti pilih-pilih. Aku diimami Mustofa ra gelem, wong alim aku. Mustofa bareng tak imami aku ra gelem, tua aku Mas Alim Gus Pak, ayo repot. Jare anake wakif, ya bener kaya alim apal Quran, tapi mbah-mbah ra wakif, kowe penengene pendatang bar. Itu yang ngendikane Nabi, tapi Nabi yang ngendikan sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Kowe iku salat, cek imame saleh, cek imame fasik. Sebagian riwayat sallu khalfa mangkola la ilaha illallah. Iku sirine kenapa kula sering makmum ben wong roh. Nak ilmu hadis ora sitok kudu imam ideal. Imam ideal mari geger kados nang desa-desa. Nang masjid Naruan wakife buyut-buyut kula. Kula ge sering makmum. Padahal nang jenenge masjide kang jenenge buyut kula. Iku kula tak omongi wong-wong Gus sakjane jenengan imam, semono wis syarat hafid alim anake waris. Ya wiling-wiling anak kanjen Nabi ya dawuh kowe makmum sapa wae asal mendirikan la ilaha sehingga kita nggak perlu di aliran sing aneh-aneh. Dan setahu saya orang-orang soleh udah biasa jadi nopo mak. Mak. Mergo kebenaran sejati ku ya ngene ku wau. Abu Hurairah nu nate makmum hajat. Ibnu Umar sering makmum pemimpin-pemimpin sing dolih. Mergo salat itu mesti baiknya mbok diimami sapa ae mesti baik. Ya tentu asal sah ya, asal memenuhi standar sah. Karena barang baik itu siapapun sing mimpin ya tetap paham ya? Artinya kebenaran absolut itu wong saleh yang ngakoni wong dolim. Kaya mau kebenaran absolut te siji tambah siji loro rektor yang muni loro wong bodho yang muni napa. Jadi lengi-lengi ciri utama kebenaran absolut adalah diakui oleh siapa. Nah Islam nasibnya mau ngoten itu. Allah itu adharu min kulli dhahir. Allah itu begitu jelas dibanding kejelasan sesuatu apa apa. Ya cara bahasa ini masih baik apa? Allahu a'raful ma'ruf. Pun kula terusno nggih. Terus secara sosial Nabi Ibrahim itu riyen tiyang urip teng Sawadil Irak, terus pindah teng Syam. Terus gak ada murid ponakane gini sinten Nabi? Loh, terus Nabi Ibrahim gak ada anak Ismail sang ibu sinten? Hajar, sinten ibu sinten? Hajar. Terus saking ibu Sarah dia anak sinten? Ishak. Ishak dia anak sinten? Yakub. Sing disebut Yakobus. Yakub dia anak sinten? Nabi Yusuf sinten? Yusuf. Yusuf dia dulur Yahuda. Mulane wong Yahudi ku mengagumi Nabi Ibrahim ku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane wong Yahudi yo ngeklaim Ibrahim jare sinten? Yahudi. Mergo mbah-mbahe Yahudi. Faham ya? Kena apa wong Yahudi bagaimana Nabi Ibrahim mergo Nabi tiyang Yahudi ku inti sampe apa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Nabi Ibrahim dipuji semua agama. Mergo nyongkone wong Nasrani ana Brahman, Brahmana nyongkone wong Yahudi. Ibrahim mergo nglairno sapa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Ibrahim di mana Nabi Ismail terus teng Palestina, terus cilik dibeto teng pundi? Teng Mekah. Ambek ibuke sinten? Hajar. Mulane ngeten nggih dawuhe guru-guru kula, termasuk dawuhe Mbah Mun, dawuhe bapak kula. Pangeran dene Nabi Muhammad wis unik. Unike ngeten, nek aki-akian Nabi wong Yahudi mbek wong Islam Nabi ne akeh ndi? Akeh Yahudi. Mergo Nabi Yusuf wis nabi, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Iku ibu Sarah, ibu sinten? Saiki sing nganggo jeneng Sarah iku bunyai apa wong Yahudi? Yahudi ger jeneng-jeneng teng Inggris teng apa artis-artis ayo jenenge sinten? Sarah. Mbon rumo.
Meskipun tentu semua nabi ini tidak Yahudi, tentu. Ini kan mau cerita bahwa Nabi Ibrahim itu mendapat pujian menurut semua apa? Agama. Tak terang no, kenapa demikian? Bareng Nabi Ibrahim pindah mbek sinten? Hajar mbek Ismail teng pundi? Mekah. Niku delalah di pangeran kersane ngoten. Bangun Ka'bah niku Ibrahim kan pun sepuh, Ismail di anak-anak. Niku ngidai watu iso watune penyet pancen kramat. Untung penyet, ora penyet yo nyoro tenan. Ternyata penyete watu dadi sejarah. Wala wali zaman anggere nabi kok turunane Nabi Ibrahim tapi sangka sinten? Sarah, sangka sinten? Sarah gini Pak Yusuf bin Yakub bin Ishak gitu. Bareng nang Madinah, Madinah mboten Mekah. Madinah itu daerah ahli kitab. Ono isu nak Muhammad itu nabi. Protes wong Madinah. Kok iso nabi itu turunane sapa? Dekne iku sapa? Wong Arab itu bedui-bedui gobloke ra karuan. Ujug-ujug ono. Podho-podho nabi pantese kita mergo turunan Nabi Ibrahim. Mergo nasabe terlacak. Nasabe napa? Terlacak. Akhire Allah duka. Dukane Allah terus nerangno, Muhammad iku ora kok wong Arab. Muhammad iku turunan Palestina, turunan sinten? Ibrahim. Kuwi nek ora percaya delok Ka'bah fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Yaiku ning gone Ka'bah ana jejak kaki Ibrahim. Artinya Ibrahim pernah berdomisili di Mekah. Terus nglairno sinten? Ismail nglairno Abid terus sak terusé nganti tok Adnan, Said Adnan nglairno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ku pintere berjanji. Mulane wong santri dokon maca berjanji. Ku berjanji sing aran wong alim. Problem utama Muhammad ini nasabe ra jelas cara wong ya Yahudi. Mulane ulama memperjelas nasabe Nabi Muhammad. Mulane wa ba'du fa'qulu huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muththalib. Wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Tisalul Saniya. Iku mergo ini masalah kalau kita ndak nerangkan nasabe Nabi. Akhirnya terus tak terusé wa adnanu bila raibin idza dawil umumin nasabiyah ila dabihi ismaila nisbatuhu wa Muhammad. Mergo masalah utama Nabi Muhammad dicurigai nasabe utuk sapa kok ngaku nabi padahal aturan ing Taurat Injil nak jenenge nabi kudu turunan terus akhirnya kelacak terus diterang Allah fi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim wa man takhalahu kana napa lah saiki wong wis ra iso do ngaji. Angger haji tok makam Ibrahim sementing salat sementing donga. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke, salat ku yo sunat wong jelas wa takhidhu mim makam Ibrahim apa musala. Tapi kowe aja salat tok yo mikir nak pijakane kaki Ibrahim iki dadi ayatum bayinat. Yaiku gara-gara Nabi Ibrahim ngidakno kaki ning makam Ibrahim watu ambles. Terus jadi bukti nak Ibrahim pernah hidup di Mekah. Terus jadi bukti nak Muhammad berarti turunan Ibrahim. Terus jadi bukti nak Muhammad yo nabi mergo turunane nabi. Paham ya? Lain disebut fihi ayatum bayyinat. Iki bukti sing jelas. Rupa-rupane apa makamu Ibrahim. Paham ya? Mulane ojo amen nuruti nafsu. Kok Ka'bah semangat itu kok makam Ibrahim semangat itu pangeran mbok bagi ku kabar men mikir awakem lan kula to makam Ibrahim donga iku sithik ya Allah arihi ayatikal kubro hadza maqamu khalilika Ibrahim nasyatu annahu sakana kada wa kada kula sakniki bersaksi Ibrahim nate mriki sebab niku gada anak Ismail, gada anak Nabit bojone Ismail suku Jurhum terus dhe turunan tok Adnan, Adnan dhe iki tok Nabi Muhammad. Pun kula Gusti randonga kata-kata. Woe kula nyuwun alim kula barokah kangge umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mumpur kula donga ora kate. Donga sugih kula ora bakat sugih. Donga melarat ya ora potongan melarat. Dadi wis pokoke. Ya wis ora donga sugih ora potongan melarat yo. Ora potongan ndak ora sesuai catatane jenengan yo buku abu kas bakas lan apa Gusti. Nah kowe kan ora bareng dicatet tuh karo otak. Gusti nak catatan kula melarat paringi sugih. Nak catatan sugih ben tetep. Malaikat tukang nyatet sing gelem genti sapa? Wong kecangkeman sampean donga ora tau mikir Islam. Sekarwan ma ibadalul qawlu ladayya. Catet diktok ya ngono wae. Wis ngrevisi.
Boyo ora usah kecangkeman donga wis karo bana akhirat bedunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar itu sapu jagat. Jebule maknane hasanah ke marat luwe apik nek sugih pola ya wis marat terus ngono ae kok repot. Mergo catetane nek sugih pola koyo salah bae. Melarat seneng jamaah bareng sugih pola. Kira malah suul khotimah ke gelem. Boten kok nggih suka lho cita khotimah. Pangeran Bam tapi buku jar. Kok iso apik urip iku. Wis pokoke donga nang Kanjeng Nabi susah apa kok robana atina bedunya. Hasanah bla apalane yo penak. Jare Mbah Asim Asari tak kok ijazah donga iki jong. Mbah lah kok anggere wong ijazah padha sapu jagat. Batin kuwi mergo rasa-rasa sing ijazah barang kok. Lah anggere wong jalo nak dongane beda-beda kan sesuai ilmune entek. Sak top-top kiai paling didonga kan mau 100. Lah nak 1 juta kabeh di ijazah ben ketok beda dikek beda-beda sesuai kan stoke kan. Ah daripada entek sas. Mbah ijazah robana atina utawa. Sesuai kape, kok sami bang? Sapu jagat. Perasaan ini tak tiru, panggil lah. Di Pulau Suwon sangat ya. Terus fihi ayatum melane sinten kula niku kagum tenan mbek sing aran sinten Barjanji ini Ja'far al-Barjanji ini wali-wali meti yang terus zaman niku nu wali-wali meti yang melane dekne ngaran Barjanji langsung wa ba'du fa'qulu wa Muhammad bin Abdillah. Wong Yahudi ra iso ngengkar, ya mergo ning Mekah ana babu Bani Saibah. Napa babu Bani? Iku gak lain adalah nama Abdul Muthalib. Wa ba'tu fa'qul wa Muhammad bin Abdillah bin Abdil terus wasmuhu Saibatul Hamdi. Mulane ning ngene Mekah ana jenenge babu Bani napa? Saibah. Ora iso dipungkiri. Wong roh kabeh nek adenan iku duriya Ibrahim lewat sinten? Hajar. Wong yo kudu percaya nak Mekah tau diinjak Ibrahim gara-gara ana batu makom Ibrahim yaiku watu sing riyen dinggih bangun napa Ka'bah dinggih pijakan. Dalah niku kok penyet, muga ora penyet yo ora ana. Lah iku mulane ciri utama wong keramat, ora pas salat kuwi nganti penyet. Kowe sing penyet kan sak jajare tok. Iku mergo murah. Mergo napa? Murah. Mulane Sunan Bonang garani keramat, mergo pas sujudan Sunan Bonang iku napa? Penyet. Watune napa? Penyet. Mulane ketes nek bunyi tajud, nak penyet berarti keramat. Nak urung yo ora. Kaya Diponegoro, lha iku keramat. Mergo dekne pas perjanjian napa? Ngamuk nyengkerem napa? Kursi. Kursi ku bekas tangane, iku keramat. Ya tes saya enggak dalu. Engko ora mbok ukir. Critane anak putumu iki hasil apa? Keramat. Wah, engko keramiku mbok tata terus Mustofa cerita, Gus nggih kula pun penyet. Tapi mampu le, Mas. Penyet ukiran mbek penyet napa? Keramat. Lan kula suwun nggih donga tapi hae pangeran iku nggih dijogo. Piye-piye makam Ibrahim ku bukti nak Nabi Ibrahim nate teng Mekah. Nak nate Mekah berarti ninggal zuriat teng kena apa kok bukti ninggal zuriat? Mergo Nabi Ibrahim ngendikan inni askantu min zuriati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Artine bukti nak Ibrahim anak putune ditinggal teng pundi? Mekah. Gini ku Nabi sinten? Ismail. Mana jenengan ngalim terus ngerti. Jadi ayat itu gue bantah tuduhan Yahudi nak Muhammad itu orang duwe nasab. Akhirnya Allah nerang nak Rasulullah Muhammad itu kaguan nopo nasab. Mergo Ibrahim nate teng Mekah wonten makam nopo Ibrahim. Terus kan terus ono pertanyaan, jangan-jangan setelah itu dia pulang anaknya dijak pulang ke Putih Palis. Anggapan itu ya salah karena Nabi Ibrahim ngendikan ini askantu min zuriyati biwadin, saya menempatkan askantu fi'il muta'addi berarti ini askantu saya menempatkan menjadi makan menjadi tempat yaitu Ismail tak dakok teng Ka'bah itu disebut biwadin khairi tisar'in inda baitikal muhammad. Paham ya jelas ya. Terus Allah suwun sampean itu ya muni Allah adzohir nak nyifati Nabi ya banget jelas ya. Disebut apa?
lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayina. Wong Yahudi, wong Nasrani ora bakal tercerabut dari akar keyahudian dan akar kenasronian hatta ta'tiyahumul bayina, sehingga datang sebuah bayina, bayina kebenaran sejati yang begitu jelas. Siapa itu? Rasulun minallah yatslu suhufam mutahhar. Jadi ciri utama mukmin sing roh kebenaran itu sejati, bener-bener welo-welo. Adharu min samsi dhahira, lebih jelas ketimbang jelasnya mata. Iku sapa? Rasulun minallah yatlu suhufam mutahharah. Terus fiha kutubum qayyimah. Semenjak ana Rasulullah terus wong Yahudi tercerai. Terus sebagian jadi masuk napa? Islam. Lah ciri utama kebenaran itu diimani secara jelas. Itu disebut apa? Al-Bayyina. Bayyina itu sapa? Rasulun minallah yatlu suhufam mutahhar. Mohon kula terusna. Wadkur Luton. Wadkuran ilinga sira kabeh Luton ing Nabi Lut isqala. Nalikane dawuh sapa Nabi Lut di kaumihi maring kaum Nabi Lut. A innakum. Dados penyakit kelainan seks sejenis niku mun kunane kuno Nabi Lut niku ndek problem kaum menu seneng napa sejenis kados sakniki lho tengene Belanda teng Jerman mereka meminta legalnya kawin napa sejenis ayo ngeri. Terus Quran nyeritakno barang niku mesti fakta sosial ya mesti napa fakta napa sosial. Ainaku menotos nulis sira kabeh pitah kiki hamzah teni kelawan akibno hamzah loro wa tasilisani atilan asil hamzah kedua wa idkhali alif ing kono alif ing umma antara hamzah ten ala wajhi ning atase wajah loro fil maudhi ini dalam panggonan loro. La tak tunaik tine nekani sira kabeh al fahisyata ing barang elek manane adbaro rijal itu kese dubure wong lanang. Kowe iku de prilaku elek sing masa bako kang ora disiki kowe ing sira kabeh biakan fahisa sapa min ahadin wong suci minal alamina sang isa alam kabeh ya ilin si tegese manusa wal jin lan jin. Kowe de prilaku menyimpang sing ora ana pemulane ya pertemulane kowe. Lane nganti saiki nek ana wong ngono berarti kaum Nabi Lut melok kedustan mergo sebagai napa pemula sing lakoni sodomi napa sodomi. Aina kumonoto setune sira kabeh ulah tak tunaik tine nekani sira kabeh arijal ing pira-pira wong lanang. Kowe iku kok kepengin mbek padha jenis. Waktu to unalan begal sira kabeh asabila ing dalan. Etori kol maroti tekse dalane wong sing liwat. Bifi'likum sebab oleh nglakoni sira kabeh al fahisyata ing barang sing jorok sing elek. Biman kelan wong yang meru kang liwat sapa man bikum kelawan sira kabeh. Dene ana cah ganteng liwat diperkosa. Sing cah wedok ya merkosa cah wedok, sing lanang merkosa cah lanang. Kok elek-elek wong. Fataroka moko akhire ninggal sapa anasu menuso al mamarro ing liwat bikum kelan sira kabeh. Wa tak tunangan nglakoni sira kabeh fina dikum ing dalam tempat perkumpulan sira kabeh. Ai mutahaddatsikum tegese ben jagungan sira kabeh. Kenekani al mungkaro ing barang mungkar. Manane mungkar temriki fi'il al fahisyati tegese nglakoni barang elek. Manane badhukum iku nglakoni sapa sebagian sira kabeh dibatin kelan sebagian sira kabeh. Wong ana sing maca fa'ala nglakoni al fahisyata ing kewean sapa badhukum napa dibatin sami mampan iki. Fama kana mungkar ora ana iku jawab fama kana mungkar ora ana. Iku jawab kaum ini, iku dadi jawab kaum Nabi Lut apa ila angkol. Kecuali entuk ngucap sapa kaum Lutin iki ana kana sira kena ing kita bi ada bila kan siksane Allah. Ing kun ta lamun ana sira kabeh minasoti kina sira ing kun ta lamun ana sira minasoti kina tengah sangu sing bener kabeh. Istiqbal dalika ing dalam nganggep ngene kuwi elek. Wa ana ladza lan sak temne siksa nazilun tumurun. Tumurun bina ngene iki difaili iki. Bifa ilihi klan wong sing lakoni dalik. Jadi kalau nunggu tentang agam kita pulau nunggu rian bumu orang belek orang. Kalau nunggu ada tafsir sawi ini, mau nusin cetakan Beirut, mau nusin cetakan macam-macam. Apaan sing cetakan ini lagi masalah. Tapi ada masalah kita apa di bang masalah sing mojo. Kena masalah kita apa? Jadi so dianalisis nak masalah sing mojo nunggu sing. Tulisannya bener di waktu nopo. Wana ada pelan tak temen siksa iku nazirun temurun bifa ini hibur tenun ya fa bifa ini hiklawan wong sing lakoni nopo dalik kala ada sapa wa tak kala ada sapa Nabi Lut rob didopera insun unsur kula aturi nulungi panjenengan insun bitah kiki kaulin bitah kiki kaulin apa kaulin mboten ya ibun ngen kula mboten nenten pak. Bitah kiki kau ini, mau ngerti nggak ya? Nopo mau ngerti
Wonten ya iki. Bitah tipi kauli kelawan nakitno pengucapan insun bi inzalil adab sing dalam bakal turune napa siksa. Dadi Nabi yo wedi bareng. Gusti siksa tenan Gusti. Nak nganti mboten wae kula ora dipercaya, kula kan pun ngancam ono napa. Lah iki ae maksud kula kadang-kadang yo pengen tenan, mung darane mboten mati Gusti. Padahal kan Nabi tidak pasutan antar orang Islam dan Nabi kepinginnya buat nopo mandi, berko saling mandoroti tiang nopo. Nah, tapi nak kenemenan dia masalah hati nopo mandi, nak kenemenan olehnya kiai masalah hati di pasut nopo mandi. Tapi nak rakan teman-teman dia muka-muka di pari ini nopo. Tobat ya, Allah mati kau mi pak enak nopo layaran. Nah, kalau nopo jadi orang alim kadang dia bingung, kadang nak orang ngelajar orang alim gue pengen masuk nopo bengkapo, tapi kadang dia lingku mati kaji nabi. Kok tak masuk melarat terus melarat terus melarat tapi menaik kan dia bingung. Sebar nopo awal guys, pokoknya pangeran saya menghukumi Robin Surnis Ben. Alal kau mengata saya kaum al musyidi nak kang rusak kafe, ayil asina tapi saya nggak maksiat kafe. Terus biit yani rijali oleh maksiat kelawan negani nopo uang lanang. Ya bodoh tau wedok niki disebut mergo kasus ekstrimnya itu rijal gitu. Tapi sebenarnya dalam teori usul fikih sama. Kalau rijal haram mendatangi rijal maka nisa atau lesbian ya haram mendatangi nopo nisa. Itu dogma terus jadi goblok. Berhubung di Quran yang diharamkan hanya rijal mendatangi rijal, yang diharamkan Quran lelaki mendatangi lelaki. Enggak ada diskusi di Quran perempuan mendatangi nopo perempuan. Ya ngajak goblok bareng. Kasus ini mun kula terang. Analisis Quran itu ada ilmu usul fikih. Namanya usul apa? Jadi kalau Quran menyebut itu sebagian contoh, tapi yang lainnya akan masuk jika ilatnya sama. Misalnya Quran ngendikan fala taqullahuma uffin. Kowe aja geman ngomong ning wong tuamu uffin, Gus. Terus kowe muni ngene, Gus wong aku muni kakeane jancuk. Berarti gak haram, yang diharamkan kan muni Gus. Nek jancuk kan gak ono Qurane. Goblok apa gendeng? Kau jogeman muni kewan iki halal muni Quran ra ono. Lah nek muni ngono padha karo muni janji ora apa-apa mergo ning Quran apa sing diharam no fala taqullahuma ufen sing ora oleh kuhus nak janji. Oleh gendeng tak geblek. Mboten sama jawab gendeng apa geblek? Gendeng kok geblek centeng. Gendeng ya geblek ya. Ya ya wis pokoke ngono iku lah. Quran itu biasa agar nyebut ya ba'dul amsila. Saya sama tak bedai meneh. Kalau ingin nyontok no sore-sore, innal ladzina yakuluna amwalal yatama dzulman, innama yakuluna fi butunihim. Orang yang memakan hartanya anak yatim secara dzalim iku mlebu neraka. Terus kowe muni ngene, kula ora mangan Gus, sing tak colong sepeda motor tak dol ora tak pangan. Sing haram ning Quran nak yakulun mangan, iki yasriku nyolong. Ya goblok. Iku atuh gale misale ki dadi kiai cong, jogeman lho ya. Demek-demek cak itu. Mboten demek obah kula ambung. Lho ya malah kok demek wae haram kok malah. Ambung. Paham nggih? Dadi wong kudu mikir terus napa hukume Quran iku mesti wonten napa? Kias, wonten apa? Kias. Kias. Eling-eling ya, hukume Allah mesti wonten apa? Kias. Kias. Kias iku padha mek matis. Ale. Contone male nek sampean kurang akeh. Mun cukup nyoto loro, jogeman kok muni. Angger Quran ra ngaramno berarti halal. Berhubung kewan iki ra ono ning Quran. Halal. Lu ngajak goblok kita kandhani. Nek nuruti ngono berarti falatakullahuma ufin sing haram mok muni. Gus, muni kakeane. Halal. Mergo ning Quran ra ono harame kakek. Yo, iku nek ngajak goblok kok aja-aja. Kowe goblok kuwi wis masalah bagi Islam kok malah aja-aja. Tak contohno meneh masalah fikih. Wong ngawin mbah ambek putune oleh to ora? Gak oleh kan? Ngawin bulek ambek ponakan oleh to ora? Bareng lho maksude, bulek ambek rabi ponakane. Padahal ning Quran sing ono wa antas ma'u bainal ukhtain, sing ra oleh ngumpulo kakak beradik. Mbah ambek rabi, adik ambek rabi, fi nikahin wafid lho, fi waktin. Ning Quran yo mau nyebut ngono to. Lah kenapa Quran kok menyebut kowe jogeman ngawini mbak mbek adike sak bareng? Mergo Quran mbayangno wong ya waras. Mestine ya haram juga ngawini mbah mbek putu. Tapi kan ora kebayang, mbae umur 80 tahun, putune 17 tahun mbok wayo bareng. Kowe iso bayangno ngrabi mbae umur 70, ya putune umur 17.
Terus Allah ngendikan ngene, Mustafa ke jogeman bae mbok rabi putune mbok rabi. Mesti ke protes Gusti kula mboten waras tas putih. Mosok wong 70 taun tak kumpulno. Mulane Allah ora bakas mergo anger wong waras ora bakal mempoligami mbah plus. Sing mungkin Mbak Yu mbek adik mergo Mbak Yune yo menteri swayu, adike yo ayu terus kowe bingung. Terus akhire milih adike wayu mbak e ayu. Gusti mugo bareng sepundi. Lah akhire terus diharamno wa antas mau penal ustaz. Sing disebut yo mau ikut tok tapi liyane yo haram. Ojo kok sithik-sithik muni anggere kok ana ning Quran yo. Halal. Berarti boleh beponaan. Halal mergo ning Quran mau penal. Iku goblok apa gedeng? Gedeng mek napa? Goblok. Awas kena. Ora tak aku mrene donya akhirat. Biakno ceblok ning neraka. Mulan kalau di sana, nak iso jauh liwat Shiratul Mustaqim terbang ae. Tapi nak milih liwat ya jajal. Nak ceplok ya jauh waduh-waduh. Mulan kalau nunggu ya, mbok wong nak ora ngerti ulumul Quran, ora usah kecangkeman. Ngaji ulumul Quran kuang. Kalau sing apal Quran, sing apal hadis, saya kadang ra iso. Kok kono rapal Quran, rapal hadis kok iso kono yo gumun kok iso. Kok iso kondi mati kono ana ngrono. Iku isane kondi. Apa muni goblok, seudzon, muni pinter ana dalile tetep. Muni hasud, kula ni wong keren kok hasud. Sementing hukum kok amit-amit murid kok ora katut ngoten to. Tapi katut yo ora apa-apa. Mong padha goblok. Tapi ra oleh nggone ulumul Quran ra oleh. Dadi Quran iki misale ngendikan falatakul laguma. Ben ge aja gemah muni hus ambek wong tuwa. Nak hus saja haram apa meneh jancuk. Apa meneh kakek? Ah nek meneh nabuki, apa meneh gugat mbokmu ning pengadilan. Tabar oleh. Engko nang kowe oh gugat di pengadilan ra ono ayate itu dilarang sih dilarang hanya bilang hus. Yo goblok campur gendeng, campur alin rokok, campur-campur. Quran itu biasa. Ya misalnya aku nyangoni ponakan atau putu. Kota aku pilek, nggih napa? Sampeyan ngene. Cung, tak edek 100.000 aja tuku es ya, mergo ponakanku pilek. Barang ponakanku saking goblok, oh sedikarang Pakde tuku es, nak tuku narkoba wae. Yo goblok kok nganti ngono ku jenis opo ya Allah. Mu alasane mergo kata narkoba ora disebut. Mut es. Sing disebut es, berarti sing haram mau tuku nak narkoba ora disebut berarti oleh siapa goblok model apa nek lu yo bingung kalau Quran enggak bilang haram yo ndak haram Quran iso apa sing nganggo ilmune ayo sengaja kamu nengin ayo percaya aku percaya omong dalam hal ini oh juga sebasi lor oh cuma mat data benikum ayo sama sen ayo meski percaya aku tak percaya omong percaya dengan ya ya seneng ngarepku mantap ya bosan mantap semua arem di mantap yang segoten modelnya Mustafa yang meyakinkan kesannya ratau guyon jenggoten kaya wis wong soleh papan atas oh adal ya Masya Allah Masya Allah apa raro soleh padahal apa Masya Allah serah jelas Masya Allah jadi ini gue hukum fakih ini wis lazim Allah nyebut itu sing umum umumnya sing ayum potensi kepengen diwayo itu kakak ambil apa adik mergo cek podo gresi podo ayum ini mulanya haram mbok antas mau benal ukte. Nak wong waras ora mungkin ngrabi bae 70 taun mbek putune umur 20. Mulane ra usah diharamno. Mergo nak wong waras ora bakal ngakoni. Tapi yo mesti haram. Tapi ra usah diharamno wong waras lah kan. Nggih mulane nak wonge pilek ya temene cong tak kei duwe aja nggo tuku rokok, misal aja nggo tuku es. Dari ku ponakane geblek anakmu geblek terus tuku narkoba. Bareng nyabu tak koki. Cung lah kok nyabu. Jare larangane namung rokok kalian es. Iku goblok apa pinter? Apa gendeng? Apa Mas? Yo gendeng. Yo goblok. Ngono kok ora ero. Iku kan ilmu gampang. Ngono kok ora ero bangkune apa-apaan. Mrene ngaji usul fikih tak ulang nek ape wektu. Tapi kudu paham jangan ngono aku. Wes tak ulang lu bilusul.
seminggu kudu paham, gak paham awas. Apa rasa paham ngenteni tak terang wae. Wah, yo ngel-ngel kiai. Dadi nak ngaji Quran iku ngaji usulul fikhi. Jadi iso analisis makna nopo Quran. Nah, usul fikih itu ya sebenarnya ilmu gampang. Ya kayak tadi yang saya terangkan. Wong aku duwe anak pilek, tentu nak ngomong bedo nggih tak gawe dhuwit aja mbok tuku. Tapi ora kok terus es itu hanya es yang enggak boleh. Narkoba lebih tidak boleh. Mereka aku nyebut es itu konteke pi. Ngono kok ora. Jadi orang disebut itu orang-orang jaminan gak melebu, kemungkinan melebu karena madornya lebih tinggi. Nak huswe haram, jancuk luwe haram. Nak mangan dunia ini cahayatim, umumnya mau mangan nak sak piring rong piring gitu betul. Iku wae haram, apa mana yang gondol jutaan, berarti buyute haram. Senajan to Quran menyebut yakulu nak ambalal. Coba misalnya orang cahayatim mau mangan dunia ini, mau mangan paling akeh piro atau paling sak piring rong piring. Itu saja haram, apalagi gotong donyane cak malah buyute haram. Paham tak maksudnya? Wah, no mafhum awlawiyah. Nanti Rasul fikih disebut apa? Mafhum awlawiyah. Jadi kalau nabu iwe haram berarti nyadui lebih haram. Pokoknya kalau lebih madorot berarti lebih haram. Nak dulur wae dikumpul lo didine kasih tok wae haram meneh anak mbek ibu apa meneh anak mbek mbah kan lebih gak punya etis kan mbok ya mbok kloni anak ya mbok kloni. Paham, tapi Allah dhewe nyebut wa antas mau benal. Paham ya maksud, tapi liyane nggih buyute haram. Ada gunung-gunung barang, tapi yo penting wah, anak gak dihilingin, no, bahaya gue barang bahaya goblok, gue bahaya anak aliran sesat gue bahaya anak paham, pokoknya bahaya anak itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.